Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, Pak. Apunten sewu. Monggo. Napa jenengan? Niki tinggal televisi niki. Oh. Pak Rahman kan kula ngeteraken tim saking Kominfo badhe sosialisasi tentang TV digital. Oh, nggih. Monggo. Mas, monggo. Bentar mlebet monggo. Assalamualaikum. Salam. Ya, perkenalkan Mas Rahmat. Nggih. Saya Zami dari tim komunikasi publik Nggih. untuk siaran TV digital. Nggih. Tadi saya sudah ke rumah Mas Duloh Nggih. untuk sosialisasi tentang siaran TV digital. Mas Rahmat sebelumnya sudah pernah tahu belum tentang siaran TV digital? Aduh, mboten semerap ya, Nek. Oh, belum tahu ya? Niki makanan TV kula niki buruk mawon nih. Oh, oke. Jadi gini Mas Rahmat, siaran TV digital itu adalah program pemerintah. Jadi sebelumnya kan TV-nya apa namanya? Bersemut. Analog. Jadi gambarnya bersemut. Nah, nanti kalau sudah siarannya TV digital, gambarnya itu akan lebih bersih, suaranya itu akan lebih jernih, dan tentunya apa teknologinya lebih canggih. Nah, tadi itu saya ke tempat Mas Duloh kan memperagakan bagaimana sih cara pasang set-top box. Mas Duloh bisa diperlihatkan seperti apa tadi yang saya kasih. Oke, Mas Rahmat. Namanya set-top box atau STB. Nah, ini alat makin dipasang di TV, sebagai TV ini niku sing gambar-gambar kata sing tadi alat niki berubah menjadi digital, lebih saya lebih bersih terus Mas. Sampai niku sing Kominfo. Nah, minta tolong dipasangkan sekalian Mas Duloh, diajari Mas Rahmatnya. Itu Mas Rahmat nggih? Nggih. Sing pertama anu saya keluar remote niki remote di matikan dulu nggih. Mas Rahmat niki wonten kabel RCA namanya. Kabel RCA niku wonten sing warna putih, kuning, kali abang. Dateng STB niki wonten sing iki. Lah niki sing abang sama nicipno sing abang. Sing putih sama nicipno sing putih. Kuning sama nicipno sing kuning. Iki teng TV biasanya sampun wonten nggih sami wonten. Lah niki sami jebakan sing kuning nang kuning, putih nang putih. Sing abang nang abang. Antena TV niki tetep didamel. Tapi tetep wonten antena TV, cuman niki mboten masang teng TV-ne. Berarti niki dicepot nggih, Pak? Nggih, copot, dipasang teng STB niku wau. Lah niku wonten nggen niki jebakan mriki. Nggih. Betul. Lah iki wonten power iki tadi jebakan teng listrik nggih, bisa nggih. Penting nggih. Nggih. Iki sampun ini diurutan ngene. Nah niki kan kita di input wonten TV, wonten AV. Nah iki men AV nggih, niki wonten tombol on off. Nah iki kurbakan. Nah niki muncul tombol on, lah input on iki ini pun jalan STP ini. Nanti niku wonten remote nggih STV ini. Oh, benten Pak nggih remote nggih. Benten dari dewe-dewe. Nah, niki wonten settingan dari awal, saking awal iki. Pertama nggih niki tombol bahasa Indonesia mawon nggih. Nggih. Indonesia mawon. Terus niki diarahkan teng STV. Remote. Oh, menisor nggih, Pak nggih. So, niki ledetaken nang kota. Masukno temrikan Malang. Malang. Nah, niki memang nggak sana gitu ngetik tunggal pun tulis Malang, diklik OK. Nah mantun niku kode pos niki lah Malang kan tempat daerah mriki kan 65 Nggih. Lah mangke mriki tujuane niku menawi wonten terus Mas Kominfo niku wau wonten napa wonten bencana alam kanopo. Nah nanti ada pemberitahuan mriku. Sampun gini kados niku wau di oke. Nah sistem TV tombol mawon oke malih. Nah niki wonten cari otomatis niki saged ditingali gambare saya mboten niki sing pasti luwih sae suara luwih jernih dan mboten bayar alias gratis. Alhamdulillah lagi gratis, Pak.
Ya kalau ini ya alhamdulillah. Niki pencarian selesai, menemukan dua siaran TV siaran radio. Oke. Nah, saat ini langsung trans lah. Loh, Niki gambarnya pun saya saestu niki bersih kan, semut-semutnya mana? Sama niki kan teng malam niki kan wonten siaran sing apik, wonten sing elek. Tapi karya-karya sing elek. Tapi wonten TV digital STB niki. Ya alhamdulillah TV ini malah bersih kabeh. bosir. Oh, meripat bukan mentolong malih teman mengingatkan sama ini.